Tetes mak aku nyawang selendang biru. Nyampe bate solai semesra gane gawe bingung ngatang aku nane gede maetae mama kuciwane awake dhewe kok kaya nang metu ta Tru? Ya ora apa-apa le. Jaman dhisik iki gara-gara ki setengah papat lagi lekas. Oh. Iki nguri-uri mutiara kependem. Oh ngono. Iya. Dadi ora ketang sithik awake dhewe iso nalurekke pakliran Ngayogyakarta cara biyen. Heeh. Jejer loro ya nganggo gending. Heeh, wong kae mau bondas, bondet. Heeh, anu bondet. Wah, suwe banget iringane, Tru. Ah iya. Kowe teges nguri-uri dudah mutiara kependem ngono lho. Heeh, wah jan. Ning ya nyamleng tenan kok gendinge bondet kae mau. Iya. Nggo jejer loro ki penak, heeh. Terus iki mau ayak jalu mampang ki sirku pelok ngono wae kok wong wis malah aku ki wis mikir e. Ah mikir apa? Lagon Sanga wetah ki piye? Sing pelok ki kepiye malah gendere Malik Slendro. Ayo marake keblegong-blegong to. Ora apa-apa wong tekno urung di briefing gak mau ya maring ning briefing ora ngandhake nek jalu mampange pelok. Ha iya. Ya tadi ming sak kecandhake mau lelak-lehku lagon ya ora apa-apa. Anyelake janji selendang biru ora ngakon sinden kesuwen. Among enake ati Nora tekan batin setiamu selendang biru tetap ana janjimu selendang biru nek ora ngono randang rampung iya heeh ki mau ayak jalu mampang sing irama siji pelok iya terus sing keloro mau slendro iya ora apa-apa ngono kuwi jenenge mengkawinkan iya gak tembungmu ngono. Ya antarane pelok karo slendro kuwi dadekke siji ngono lho, Tru. Oh, ngono. Iya. Ya. Ki mau wingan ayak Jara Sandha ora ayak jalu mampang ning ayak Jara Sandha. Wis lewas karo slendro, separo pelok. Iya. Nembang. Ya. Mau sing urung ngadeg ki wae panjenengane Mbak Niken mau wis. Iya, bareng-bareng ning mau. Iya. Ya dibaleni men tonjo. Iya. Lah nek ora dibaleni wong mau ngadeg bareng-bareng. Iya. Kan ora iso mbedake suarane Mbak Niken ki sing endi ora iso mbedake wong le muni bareng. Ha iya ta, Tru? Iya. Ya kenang ngono nek. Ayo Mbak Niken tak aturi jumeneng Mbak Niken. Ben warga kene prisa apa pasuryane jenengan. Atik kok rumangsaku ket sore mau ming turu wae. Wong saya kaya mengawan campur sari. Atik ora campur saru wae. Hus. Monggo Mbak Niken. Ayo ngadeg Mbak Niken. Iya. Biasane Mbak Niken ki sok njaluk sepot. Oh iya. Sepote apa, Kang? Sepote gandam lincah pring tukul ngisor wit. Hop, kae warung bojo. Ayo wedak jae. Wong kuwi rasa gawe litur. Nah, Geng Enjang Mbak Niken. Nggih, sugeng enjang. Yo ora nek apa-apane ya rasa cetak-cetake. Lah ngopo? Le ngendika sugeng ngono kok cetak-cetak. Lah pripun? Wong suci kok mingan ora sugeng. Apa-apa. Kena nggo tenger kok. Astagfirullah. Heeh. Nek biasane Mbak Niken ku terus diunggah-unggahke kok. Golek ganjel batako men ketok nek dhuwur. Oh ngono. Ora iso. Heh? Ora
Ora to? Ora. Walah. Ayo gek nembang nek ora nembang selantek wektune. Lagune napa? Kersa jenengan apa kersane? Sing Jaipong wis teges dadi njaluk dangdut. Iya. Mau wis sirna Margalayu e. Ngawur. Kecapean. Heeh. Sayang. Kecapean. Sami sakala sirna Margalayu. Iya. Tembange napa, Mbak? Penting dangdut ngoten lho. Dangdut. Ben sing ngendang batangan. Sing ngendang batangan iki ben leren mau. Ket mau sore nganu kok. Ngapa? Rumah saku lek ngendang ki ngoyo. Oh. Dadi ki tenagane ki ditok-tokke mongko ora tak eleke wong awake lagi kesel. Iya. Ha iki ana kalodhangan gara-gara ya dienggo leren Dik. Iya. Heeh. Ah iya padake. Dik. Heeh, Capek ben ngendangi panti pijet apa kok mau? banggur. Iya. Ah. Lah kae mau ki ora wis tak omongi. Ngapa? Mas Roni mau ki ngendangi pentas tayub sing sebelah kono. Iya. Ngendang nari ning kono. Iya. Tembange napa Mbak Niken? Lestari mawon. Lestari? Nggih. Oh, nggih. Iya. Lestari Budayaku. budayaku. Oh iya. Heeh. Enggak. Monggo Mas Cahya Delong. Iya. Kok Cahya Delong? Instagram karo TikTok-e Cahya Delonge. Wah. Wah elok. Dramere Alkintilia kuwi. Iya. Heeh, dram-dramane pretas, breng. Seneng tenan aku. Jebol, sesuk tak golekne ah. Tidak apa-apa. Titene pengedram apik ki jebolke dram. Iya. Iya, sesuk tak golekne. Apane mikane ning apa indie musik. Iya. Padake cah tipis. Weh. Yo, bar nampa semene iki lho. Oh, iki terus tak nggo tuku senar. Iya. Oh. Nyonya. Nah, masuk bendahara. Kasinden. Kuwi kecer ngono kuwi. Yeay. Wes gak nembang ayo. Ora sida. Ansor laras. Sang Dewi katon nglam-lambi ambabar wawangi semi arom kembange melati dasar mulane datari wong bagus setya rumaksana sasat tapyoreng kartika katya puspita ing nitra bagus secara laksana manggi Nah, Matur nuwun. matur nuwun Mbak Niken ki maca WhatsApp. Ya. Nobar dari Bapak Hafiz Ngunut Pelayut Gunung Kidul. Wah ya. Wis mau pas limbukan to kuwi. Heeh, lha ning lagi buka HP saiki. Iya. Ya ora apa-apa lagi buka HP saiki kok. Iya. Iya. Ayo ke Mbak Yanti karo Mbak Via ngadeg bareng. Oh iya. Bareng aku. Iya. Ayo Ti. Aku nek karo kowe ado lemah Ti. Ngoh. Iya. Dikasih satu persatu. Ada Yanti. Iya. Kalian Mbak Via. Iya. Ada Yanti. Iya. Dikasih satu persatu aneh. Iya.
Ayo nah. Ya. Ya. Ah. Kayak MC-ne kae. Iya. Sapa MC-ne? Purkete. Purkete apa Landung apa Joni? Iya. Wow. Nek Rayanti ora. Ki Mbak Sugeng Enjang, Mbak kok majagongan dhewe. Sugeng Enjang. Nggih. Pripun sami sehat? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo disehat ben wong tanggapane akeh. Ayo to alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangestune iya. Nggih. Nembang arep tembang apa? Lah napa? Hah? Lah apa? Lah nek aku ki ya meng manut aku gur ngrungokke kok. Ameng isane meng ngakon. Iya. Zo. Iya. Wong kepiur tok penggemare. Iya. Tunggale bengi kae, Gang. Tunggale bengi mlentrek tekan kene. Tembange napa Mbak Via? Tembange napa Mbak Via? Lamunan. Oh, lamunan. Nggih. Wah, nggih. Mes tunggal tok. Kapan? Urung. Kowe ngapa to kowe kok gawe keputusan dhewe? Oh. Ngimpi paling. Urung mau selendang biru kok. Ya ora. Lintang asmara udu lamunan rek. Iya. Mbuh. Weh. Oke, apa nek muni ngono ning depan umum ki? Sing siji telerane jabrik. Iya. Iya. Kae jabrike kon mendem men nganu Via. Ora mendeme doyan kok iki ndi mau. Kae lho ning kono lho kok. Astagfirullah kolang-kalingan Mas, rada peteng Mas maaf ya. Mengarep ngelokke ireng. Lah ya ning kono lah ya ora kenengan lampu to Mas. Lah padange kaya ngono, padake nombure bonang kok. Iya. Wah, Ya. dan Ora sing apa aku ya seneng sing ireng-ireng ngono ki ora apa-apa. Mas Jabrik. Walah. Iya, black market. Deep web. Iya. Ayo. Sahur. Ayo, Mah. Iya. Ayo, Mah kaya wong lara jiwa. Iya. Yo, mangga.
gede. Wah. Ati sekap. Ati sekap. Ati sekap. Ati sekap. Jebol ra apa-apa. Ati sekap. Tresnamu Ati sekap. do sayangku. Tak sakak. Sampun Mas Dalang. Hah? Pun. Kok ora krasa? Yo Yantine yo. Aja lho Kang aja. Mesakake lho kuwi agi ngandhut lho kuwi. Tolong keamanan. Ngapa? Sing jaipang niku mendem. Nek sing nyanyi Mbak Yanti ki atruk ya apik, apik ya Truk. Iya. Kowe kita andel pisan lho. Heeh. Demenake. Iya. Demenanke. Iya. Iya. Heeh, ayo. Si bluk ngadeg. Oh iya. Ngawur kowe kira. Enggak Mbak Yoga katuran sumeneng. Oh iya. Tembangnya apa, Gong? Mendem wedokan. Kowe. Karo sapa nembang karo sapa? Ya kalau sing kakung. Weh. Aja to wong iki wis sumenep e. Wis sumenep aduh men sumenep. Kae demonge munggu e pisan saiki. Iya. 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 Monggo Mbak Yoga katuran jumeneng Mbak Yoga. Iya. Ora go sepot, ora usah wong liyane ora kok ngamau. Iya. Heeh. Oh Yanti yo, Yanti. Iya. Heeh. Heeh. Maca kemen-temen Yanti yo. Iya. Kengenjang Bu RT. Nggih, kengenjang. Heeh. Nembang. Napa Mas? Mendem wedokan mau. Lah kok sapa? Karo Mas Adi wae. Sapa? Mas Adi Waloya. Oh iya. Ayo Mimi Peri, yo. Ayo. Heeh. Mas Adi. Oh, Mas Adi pengen nyanyi. Logan gunung metu san. Iya. Iki aku karo ngenteni Mas Sulis kok iki. Oh. Lah pokoke rampung dhisik. Biasane heeh. Oh iya. Monggo Mas Adi katuran jumeneng Mas Adi. Heeh. Meng mae meng ngono kok. Iya. Mbak Yoga duet kalian Mimi Peri. Iya.
Lah deloken sapa sing mirip ngono wae. Iya. Heeh. Gengenjang Mas Adi. Niku senes mik wiraswara. Dacak mlitir. Iya. Gengenjang. Gengenjang nggih. Nek tembangipun mendem wedokan. Oh ya. Nggih. Bareng kalian Mbak Yoga. Yuk dikasih mendem wedokan monggo. Sing ngedram kesemangatan. Monggo. Monggo Mi. Mboke wayahe sahur. Oh lah. Sahur. Kurang lebay. Sahur. Sahur. Meneh Mas, meneh tak rekame. Tak rekame tak nggo gugah-gugah sok poso. Nggih. Nyenengke kanca-kanca iki ternyata ngene ya. Gampang to le Wes, siap direkame. Heeh. Aku njaluk dikawinke karo sapa dali Karo sapa tok? Rak pokoke apik nek ngono ki. sing penting ana nyawane Enggak. Simbo wetengku luwe ana tenan aku tukono simbo aku wis gedhe ana prawan sopo takono Simbo pengen kawinan aku iki wis mendem wedokan aduh Simbo ra bisa turu awan pengen ketemu Wanine wangi bayi. Kaya ngelingake
aku tukono simbo simbo aku iki ana prawan tolong takono Boleh doleh sepani abang dicampuri kelapa parutan kalih rapit gampang paling banteng aduh simbo pengen kawinan aku iki wis mandeng wedokan aduh simbo ra bisa turu awak pengen ketemu ora gampang kaya Asli. yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan sampun Mbak Yoga kalian Mas Adi. Iya. wah tambah jeneng Sahur sik, sahur sik. sahur Heeh. sahur wis wis wis. Yo, kae Ndoro Abimanyu wis ngenteni. Ya. Kae selak duka kae Ndoro Abimanyu. Ayo tak dherekake truk, Reng. Ya.